Caranane wedok. Caranane putri. Ayo lho Kang Sutris. Josisnya tulung agung karo ayu. Rambute dawa-dawa. Pak Rudi. Krimping-krimping. Rezekinya panggung rejo. Andy. Iki lho. Sapa iki Kang Sutris? Ya, Ellen. Ayo do. lirikane iki lho. Ya. Budaya angiringi jogete putra putri aja lali budaya jroning negeri mrelastari ngrembaka seneng atine iki kanca jaranan Triadi budaya angiringi jogete putra putri aja lali budaya sajroning negeri mrelastari ngrembaka api
matur nuwun Mas Bandi. Kanca-kanca cipta budaya dalu mriku rawuh. Sesarengan Tri Adi Budaya. Pun kesupen tanggale 19 bulane Juli. Wonten ing leladan Kiping Gondang sesarengan putra cipta budaya. Bagi matur nuwun kanca-kanca saking Sinar Budaya kirawo. Goyang Siti, Sengkang Siti. Hey, oh, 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 kandha piye? Aja seneng lunga-lunga. Aku lunga mung ngibur atiku. Ya ora bener kok tinggal ngopi terus. Ya ngopi iki kadang kala. Ora seneng aku, tidak suka. Tapi aku ngrungokne kanca-kanca iki lho. Jare ngene lah kok malah ngono.
aduh dik sapa-sapa sing tahan Ayo ayo bebarengan lan ora perlu sujanan dik piye dadine sing becik padha ayame tata rumah tanggane ya dik ya ben ayam uripe Yo, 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 ha, ho, a, he, ho. ayo Kang Pres. Pulo-pulo wis bejamu yo dik yo yen pancet dadi nasibmu tak suwun marang sliramu aja dadi runci ing atimu Iwak cucut wadai karung, becek embacot tinimbang burung, emas sakit hatiku. nang pasar kok tuku cipir jo samar yen ora tak pikir aduh dik aja kuwatir Manuk gagak kok laku merak, pancen sing aja pancen dijarak. Mas, sakit hatiku. ana kadal mangani roti bapak budal aja digondeli aduh dik aja digondeli Bang kacang tembang kedele, ayo lo Mas Pujo yen pancen dikarepake, ayo engko aku terno mulih wae. aja digondeli Yo, Ria di budaya. Wes, yo, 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 yo.
tak suwun marang sliramu aja dadi ujian atimu Iwak cucuk wadai karang becek bacon tinimbang burung aduh mas tinimbang burung apa iki neng pasar kok tuku cipir aja samar yen ora tak pikir aduh dik aja kuwatir hop nyapa dot nyapa piye sing ngene sapa nyapa aku kowe lho sing kleru selak ijo mas ah wes hop Sesa. tabuhane ngono tok aja pokoke musik ayo. aja-aja kok tabamu sing kleru lho Tut Oh, Pak kono bolone akeh lho asli iki. Yo yo. Rama cinta Oke. kok piye oke Siji, loro, telu, papat, lima Anu agak-agak kang aku merak pancen sengaja pancen dijarang. Aduh. Sakit hatiku. neng pasar kok tuku cipir aja samar yen ora tak pikir aduh dik aja kuwatir dibaleni kok ngarep po kowe nyatu sinden nek sinden tuwek ya blek ngene iki prayo aku melu-melu sampean lho aku nguyuh Ya Allah, aku ngopol. kowe iki nyatu aneh Maka Wes tak terusno, aku mau teko ngendi. Bang kacang iyo iya iyo iyo iya iyo Jos. Boh.
Siang malam ku bayangkan rindukan abang seorang yang erat kasih sayang diriku engkau tinggalkan. Tidak pulang akhir bulan akan datang, mungkin aku akan datang ku jemput ke rantau orang. Aduh abang Roni, pulanglah abang, sudah 3 bulan aku ditinggalkan. Tak tahan rasanya menangguhkan rindu, rindu tik bertemu bercanda bersama. Aduh abang Roni. Untuk pasukan joget di belakang, angkat tangannya bro. Ho ho hey, Tri Adi Budaya, Bagianan. Siang malam ku bayangkan rindukan abang seorang, sudah erat kasih sayang diriku engkau tinggalkan. Jika abang tidak pulang akhir bulan yang akan datang, mungkin aku akan datang ku jemput ke rantau orang. Aduh abang Roni, pulanglah abang, sudah 3 bulan aku ditinggalkan. Tak tahan rasanya menangguhkan rindu, rindu untuk bertemu bercanda bersama. Aduh abang Roni. Yo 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 yo, yo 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 yo.